Assalamualaikum lur, tak aja mubeng-mubeng yo. Selamat pagi, selamat sore, selamat siang, selamat malam. Tak aja mubeng-mubeng nong di neng kene Desa Triguno, Kecamatan Pucawangi, Kabupaten Pati. Lanjut lur. Setelah kotuku mang, suasana asli pedesaan yoiku sawah persawahan akan kita jumpai lur. Kanan kiri terlihat sawah lur. Sawah-sawah iki ketone wis arep mrapu lur. Mrapu iku yo piye yo? Parine do ketok sithik-sithik niku lho. Yo alhamdulillah lur, iki sedherek wis arep panen. Kan kini kita mulai memasuki daerah omah-omahan berpasawah-sawahan. Pertigaan ini kita lurus dhisik lur. Lurus dhisik, oke. Nah, iki ono Yayasan Pendidikan Islam. Oke, lanjut. Iki ketone wis ke ono omah meneh. Kita langsung puter balik lur. Ayo puter balik. Langsung tak skip tekan pertigaan Demang lur. Lanjut. Nah, iki belok kanan lur. Oke. Selamat berbelok kanan. Iko ngarep iko kiri dalan ono musola. Bermusola kita masih lurus. Dalane mantep lur. Cor-coran nih. Enak dadi nenek lewat kiri. Pertigaan cilik kita masih lurus lur. Oke, masih lurus. Ono sing lagi mepe gabah. Iki ya mepe gabah, kiri dalan iki yo musola meneh. Bermusola meneh kita masih lurus, lanjut. Ngarep kae ketemu pertigaan meneh. Lurus wae. Oke. Oke, lurus. Kuwi ono bapak-bapak amit pak nggih. Kiri dalan ketemu musola meneh lur, musola meneh. Untuk dalane masih sama seperti Demang, masih mulus, masih enak untuk di apa yo? Ditoni ya ditoni. Iki pertigaan jetak. Oke, kita lurus wae lur. Kita belok kiri, iki mentok. Iki mang yang musola meneh, kiri dalan mang. Kita masih lurus. Untuk dalane iki wis gak cor-coran meneh lur. Tapi yo isih enak ditoni, isih apik. Iki pertigaan kita belok kiri meneh lur. Oke, iya, oke. Amit Pak, nggih. Nah, kae ono ibu-ibu mepe gabah. Amit Bu, nggih. Gabah iku tipeme ben opo sih lur? Yo ben garing lah ya. Lah nek dikebyur yo ben teles kok. Mosok yo ngono gak ngerti lho. Lah ngarep kae iku masjid Desa Triguno lur. Iki masjid lur. Masya Allah, windahe lur.
pertigaan iki kita ke kanan. Oke, ke kanan. Nah, iki ono Mas Bro iki mbok golek apa lur? Hamid Mas Bro. Oke. Ketemu pertigaan, kita ambil kiri. Oke, ke kiri. Kiri dalan ono TPQ. Majune sithik ketemu pondok pesantren lur. Pondok pesantren Desa Triguno. Maju meneh. Iki wis mulai mepe-mepe gabah. Pertigaan kita ke kiri. Dalane gak cor-coran lah iki lur, tapi isih apik kok ini mang. Masih terawat. Iki tikungan kita harus belok kanan lur. Nek lurus dalane mau cilik dek mang tok. Wis dene telepet nah lur. Jadi ini ambil kanan wae. Terus iki meneh genten tikungan ambil kiri meneh. Oke, masih lurus. Ngarep kae engko ketemu dalan sing ndek mang lur. Mau tak duwe dalan sing ndek mang. Iki ono Pak Pos lur. Kan tadi Pak Pos. Nah, dalan sing cocoran pertama iki lur. Tak skip wae yo. Oke. Lah, jebose pertigaan iki lur. Eling gak pertigaan iki? Yo mestine eling lah. Tapi nek nontonmu mbok skip-skip yo gak eling lur, malah gardi. Mulane ditonton iku aja di skip-skip. Yo terserah lur, aku gak maksa. Nah, iki ketemu masjid sing mang lur. Masya Allah lur. Indah tenan lur. Badane kok masjid kita lurus. Iki ono mbak-mbak santri. Monggo, Mbak. Nggih, Kang. Misale. Guyon. Iki pertigaan Demang kita belok kiri, kita langsung lurus. Kanan dalan iki ono bung apa lur. Yo iki lur, mosok gak pada arti aku lur. Yo iku ah. Dan dalane masih cor-coran koyo sing ndek mang, sing muantep mang lur. Tapi agak cilik sithik. Iki masih lurus. Oke. Iki ono sapi lur. Nganu pitek wedhus maksudnya lur. Iku mah lur. Lho kae ndak Pak Pos ndek mang lur. Wah, sugeng kerja Pak Pos. Semangat. Oke, lanjut. Dalane masih enak. Pertigaan lurus wae lur. Iki ono ibu-ibu belanja amit Bu. Nggih. Pertigaan meneh kita lurus. Iki dalane mentok. Kita ambil kiri lurus, perapatan cilik kita lurus. Untuk dalane lur iki wis gak cor-coran tapi saya terbilang apik lur, bisa mulus, bisa enak lah. Nah, iki ketemu dalan gede, kita ke kanan dhisik lur. Kanan lah, dalan gede, dalan raya. Ngarep iku ono kretek. Nah, kreteknya gede lur. Ibu-ibu mulai ko sapin, mulai ko sawah. Amit Bu. Terus ngemot laser jadi dalan dek mang. Laser iku sing dienggo apa ya? Manen gabah lho. Sing wis rada modern lho. Nek dek ben ndak didos lho. Saiki nggo laser. Pertigaan iki kita lurus wae lur. Soale arep menggo gak ngerti kuwi Desa Triguno apa gak. Sing ngerti komen ya lur. Oke.
langsung tak skip tekan Gapura Triguno ya. Iki sekolahan, iki Gapura Sendemang lur. Lah sampingnya iki kantor desa Triguno lur. Sampingnya meneh kita akan roh lapangan poli Triguno. Keren lur, lapangannya keren. Game pun lur, nggih kuwi mau wis tak ajak mubeng-mubeng nang desa Triguno. Aku njaluk sepuro nek ana sing kelewatan uga tak ubeng-ubengi. Nek ana sing omonganku kurang kepenak apa salah ngomong yo sepurane ya lur. Wis matur nuwun lur, wis ndelok video mubeng-mubeng nang desa Triguno. Sing kepengin request desane monggo angger komen lur. Sing lagi merantau ning luar desa Triguno monggo iso ndelok video iki lur, seperti iso nambani kangenmu. Nggih pun lur, sepurane lur, yo matur suwun. Iki nikmati wae video penutupan lur. Oke, aku pamit ya lur.